Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya teguh lan penuh semangat nderek Gusti ingkang sampun wungu mulya bengkas sakathahing dosa lan memala sarta maneka warni pepetenging donya. Kula panjenengan nderek Gusti PDSK pepadang dalem Sang Kristus. Ingkang sepisan kula boten kesupen ngaturaken wilujeng riyadi Paskah. Selamat Hari Raya Paskah. Mugi-mugi kanthi wungu dalem Gusti kula panjenengan sami nggih sansaya tangi saking sedaya dosa lan kalepatan bangun gesang suci wonten ing ngarsa dalem Gusti lan sesarengan kalian murid-murid dalem Gusti sanesipun kalian sesami kula panjenengan sujarah kanthi penuh pengajeng-ajeng bersiarah dalam pengharapan menuju kehidupan. Mugi-mugi wungu dalem Gusti ugi sansaya nyunarake welas asih dalem tumraping kula panjenengan sami lan nuwuhake rasa atur panuwun awit Gusti sampun bengkas sedaya dosa-dosane awake dhewe. Wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi murid kinasih ingkang kasebut Yohanes estu pitados bilih Gusti sampun wungu mulya. Lan yen dibandingake kalian wawasan Injil kala wau dalu pas Vigili Paskah, wawasan Injil ing riyadi Paskah enjing menika mirip. Wau dalu kapendhet saking Injil Lukas, yen enjing menika kapendhet saking Injil Yohanes. Ketingal mirip awit nggih prastawa menggaing wungu dalem Gusti dados prastawa sing gemparake adamel sok lan temtu kemawon nuwuhaken pro kontra. Lan ngantos titiwanci dinten menika kula yakin wonten saperangan tiyang sing ora pracaya yen Gusti Yesus menika wungu mulya lan wonten ugi ingkang cubriya utawi curiga bilih pawartos bab wungu dalem Gusti menika pembohongan besar. Menika temtu dingendikake tiang-tiang sing ora pracaya marang Gusti Yesus, tiang-tiang sing ora seneng kalian penderek-penderek dalem Gusti. Awit nggih wiwit sakawit bab wungu dalem Gusti menika nuwuhake pro kontra. Rikala Gusti seda para imam kepala ahli Taurat lan pengareping bangsa Yahudi menika sampun damel narasi tumraping prajurit-prajurit ingkang njagi pasareanipun Gusti Yesus. Rikala prajurit mangertos bilih pasareane wis kosong tur yo ora ngerti sapa sing njipuk kepriye kadadosane, para prajurit yo bingung awit kuwi dadi tanggung jawabe. Dilalah para pengareping agami Yahudi gawe narasi karo maringi dhuwit marang prajurit-prajurit menika supaya cerita yen jenazahipun Gusti Yesus dicolong para murid. Bapak Ibu para kadang kinasih saged maos bab narasi menika wonten ing Injil Matius bab 28 ayat 11 ngantos dumugi gangsal welas. Nah, saking situasi menika ketingal bilih wiwit sakawit bab wungu dalem Gusti menika nuwuhake persoalan ning
tumraping kula panjenengan sing pitados bilih Gusti wungu menika diwartosake malaikat marang para wanita ingkang nuweni pasaryanipun Gusti Yesus ing Injil kala wau dalu lan ing Injil dinten menika ugi kirang langkung sami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 1 ngantos dumugi 9. Ing dina wiwitaning minggu esuk umun-umun isih peteng, Maria Magdalena tekan ing pasaryan weruh watu tutuping pasaryan wis gumlimpang. Mula banjur enggal-enggal mulih ngabari Simon Petrus lan murid liyane sing kinasih ing Gusti Yesus. Gusti dipun pendhet tiyang, kula boten mangertos sakmenika wonten ing pundi. Simon Petrus lan murid sijine mau agi-agi budal menyang pasaryan. Lakune maune bareng, nanging sarehne murid sijine mau luwih rikat tekane ing pasaryan ndisiki. Bareng ngungak weruh lawon wis tumata, banjur ora sida mlebu. Dene Simon Petrus tekane keri nanging terus mlebu lan weruh lawon wis tumata lan nusap riwe tutup mustaka wis lempitan ana ing papan liya. Murid sijine sing tekane ndisiki banjur melu mlebu lan pracaya. Nalika samono durung ngerti surasaning kitab yen Gusti kudu wungu saka seda. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing riyadi Paskah menika ngetingalake kados pundi para wanita lan ing waosan Yohanes menika namung Maria Magdalena kanthi semangat esuk umun-umun nuweni pasaryan dalem Gusti. Nah menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami umat Katolik sing jenenge kunjung makam utawi nuweni pasaryan mengunjungi sederek-sederek ingkang sampun tilar donya. Boten masalah yen awake dhewe duweni kebiasaan saben ruwah umpamane menika niliki makam utawi ing wulan arwah wulan November. Lan rikala Maria Magdalena mangertos ningali bilih watu tutuping pasaryan wis gumlimpang, terus cancut balik laporan karo para murid. Yen waosan wau dalu menika para wanita ningali watu tutuping pasaryan gumlimpang terus mlebet nggih. Menika versi sing benten miterat penginjil. Ning intine bilih watu wis gumlimpang, sing glimpangke sapa mbuh. Rikala Petrus sarta murid kinasih ngingo ing jero pasaryan pranyata layonipun Gusti Yesus boten wonten. Usap riwe lan kain sing mbungkus jenazahipun Gusti Yesus wis tinata, wis lempitan. Gusti sampun wungu. Mila tumraping kula panjenengan sami menika dados pitedah
bilih gesang ing alam donya menika pancen namung mampir ngombe lan ing sakmangkih bakal rampung. Gesang ing alam donya menika kanthi pejah Gusti nimbali awake dhewe malih sowan ing ngarsa dalem. Mila nggih lajeng ing sakmangkih kula panjenengan bakal disarekke ana ing pasareyan. Ning prastawa bilih jenazahipun Gusti Yesus boten wonten menika dados pangajeng-ajeng tumraping kula panjenengan sami yen Gusti Yesus tangi wungu saka sedane kula panjenengan ing sakmangkih nggih ditangekake saka anggene tilem badane awake dhewe merga kakian dosa nyawiji marang bumi dadi ya terus ilang nggih. Mangke nek makame dibongkar wis ora ana jenazahe awake dhewe merga wis nyawiji manunggal karo bumi. Ning sukmane awake dhewe ditangekake yen uripe awake dhewe suci mlebu swarga. Ning nek uripe awake dhewe kakean dosa lan nolak anggenipun pracaya marang Gusti ingkang dados sumbering kawilujengan, ya awake dhewe bakal mlebu neraka. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.